kuwi mono jare wanita muslimah sopan santun mongko ra kakehan pola emang betul sederhana disawang katon wibawa iso mensyukuri nikmate Allah Ta'ala. Amin ya Allah. Dasar ayu ditambah beriman sopan santun mongko basane mapan iso bedakno endi sing halal barek sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Amin ya Allah. Apik nek atiku kadang sek rumangsa heran ngopo nek nonton bocah wadon do nganggo pakaian nek nang apa rupane ayu awak putih radieman ngamor ngidul rupa ayu awak putih